Semar iso ngalahke aku. Kowe nantang karo aku to? Kowe nantang karo aku to? Wah, pancen menungso ra tak. Wudus. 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 Wah. Wudus. Iki apa? Semar ngetokke geni karo Bagong ditangke. Semar ngetokke angin karo Bagong ditangke. Kok kaya piye? Padha-padha sektine, padha digdayane. Ayo. Aku kalah. Apa ora kobong? Rokokku sing kobong. Kapokmu kapan kowe? Sale ra tok keke wondo. Ayo minggir, jaluk dalan, minggir. Wonten satunggiling pertapan ingkang kelado asri lamun dinulu ingkang prastaring sinten ingkang lenggah madaning pertapan kejawi madeg Brahmana ugi madeg tabib. Kota ingkang peparap sang Begawan Baworsari nadyan keladuk wani kurang geduga gejol kumarucul parandene titis pangandikane sakjetane dadi saksedyane ana nedheng winong wong dewane resa juga lenggah madaning pertapan sineba sangganing para cantrik mangyu jejanggan indung-indung ulu guntung datan kantun pisawanipun cantrik ingkang cinaket nenggih pandhita ing Kendali Sada Begawan Anoman riwusnya mulat sawanipun ingkang abdi cantrik Anoman sigra merwani pangandikan sang Begawan Baworsari dados kumangrujiling pangandikan dereng kababaring lisan. Mangya darajating raja awuryan wus sanyaruri Rora mangrehing ukara karana tanpa upi Jono Sarjono Sujono Sarjono kelu kalulun kala tida Om
Arjaka blah iblis. Laknat padha jek-jekan. Saking siswa cantrik manguyu jejanggan sing padha caket karo aku, ora ana sing tak caketake jaba mung Anoman ingkang tansah ora tau nunggak bayar SPP. Mula ora aneh nek kowe tansah tak caketake. Padha rarja sak praptamu. Sembrono, Senggono. Tansah pinaning kawidadan ing sambi kula sawanipun ing abdi pun Anoman. Kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk penemban. Tak tampa ndadekake jimat. Janjane aku ki ya ora madeg pendhita. Janjane aku ya ora madeg tukang nambani ora ning gandeng gethok tularing para masyarakat. Wingi kae ana wong kena kampak gulune. Wis kiwir-kiwir. Gawa mrene tak tambani dadi lan patine. Sumebar warata nek pancen lek ku nambani iki pancen iso apa jenenge iki berhasil merga nek mari ra urung wong kuwi cacat. Mula pancen sengaja tak panteni supaya ndang tentrem uripe. Mula terus aku iso menjelaskan kepada masyarakat. Akhirnya aku dadi sawijining pendhita sing kondang kawenang-wenang. Nah iki sing dadi gumunan ning atiku man. Inggih. Kowe iki dadi pendhita wis suwe. Inggih. Ana ing pertampan Kendali Sada. Ning sebab apa kowe kok dadak suwita karo aku pendhita anyar? Pendhita sing lagi entas durung karuan jero cetheke ngelmuku, jero cetheke kawruhku. Ning sebab apa kowe kok suwita karo aku? Apa sing tak goleki? Kula nyuwun pamunten penemban. Kula suwita kalian Brahmana menika mboten ngukur dhateng lami lan mbotenipun anggenipun ambrahmana utawi madheg pandhita. Wonten dados pandhita nanging kawruhipun sampun persasat mboten saged dipun gayuh dening sinten kemawon utawi mboten saged dipun kembari dening sinten kemawon. Nanging wonten ugi sawijining brahmana ingkang sampun dangu ambrahmana nanging ilmunipun boten kinarya damel tentreming jagat nanging malah kinarya ngobak-obak katentremaning jagat menika kathah sanget. Heeh pancen bener pancen saiki iki ana tetembungan kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti. Inggih. Ning aku ora duwe ilmu apa-apa lho Man. Aku ki blas ora duwe ilmu sing iso migunani ya ming ngelmuku iki sarwa cethek. Ning aja tok anggap ngelmu cethek, ngelmu ming sepele. Ning nek ora dicakke ya ora apik. Inggih. Ning nek dicakke ya iso dienggo sangu urip ning alam padang. Upamane tetembungan jer basuki mawa beya. Angono kuwi iki ketoke dadi sepeleke pisan. Sapa salah bakale seleh. Ngono kuwi ya wis dadi sepeleke. Inggih. Sapa utang bakale nyaur. Ngono kuwi ya wis disepeleke. Ketitik do semaya. Inggih. Kuwi ya disepeleke. Nek janjane kata-kata Jawa sing apik ngono kuwi wajibe do padha disinau. Inggih. Becik ketimplek. Anu, becik ketitik ala ketara. Ha kuwi ya. Kuwi nek dilakoni ya dadi lelaku sing apik tenan. Mula wong urip ana padang iki nglakonana sing becik-becik. Ha ta? Inggih. Tumindak sing apik-apik, tumindak sing pokoke sarwa apik, sarwa becik. Merga ana tembungan becik ketitik ala ketara ki wong tumindak ala ki didelikna kaya ngapa mesti bakal konangan. Sak pinter-pintere bajing kae mlumpat, mesti kala mangsa bakal tiba. Sak pinter-pintere nyingetake batang, kuwi kala mangsa mesti bakal mambu. Inggih. Kuwi tegese sak pinter-pintere wong nyingetake tumindak sing ora apik kuwi mesti bakal kawanguran dening sapa wae. Inggih. Ah, kuwi mung hal sepele. Sinau ora usah perlu sing jero-jero. Sinau sing cethek-cethek tur diamalke. Kuwi malah luwih prayoga. Sapa sing bibiti ala wahyuning bakal sirna. Kuwi ya tegese ya jero.
Ketoke ming hal sepele, terus wis dingerteni wong akeh. Ning kadang kala kata-kata kaya ngono kuwi malah ora do dilakoni. Sapa sing bibiti ala wayune bakal sirna. Wong ki aja sok dhisiki tumindak ala. Merga wong tumindak ala ki mesti bakale sirna, bakale ketara, bakale musna saka lumahing bumi kureping langit. Inggih. Wah. Tembung-tembung ngaten menika janjanipun namung sepele ning jebul. Nuwun sewu tumanjanipun sae. Ora usah dadak perlu enggak. Mikir tembung sing angel ayu engkong si kasembadan ning dias malah ora paham. Inggih. Sing wigati tembung ngene iki diopeni, migunani tumraping liyan. Lho karo kaya ngono kuwi ketok sepele lho. Migunani tumraping liyan. Wong urip ana alam padang ki iso migunani tumraping liyan. Uripmu ki migunanana tumraping kiwa tengenmu. Aja uripmu ki tok migunani tumraping awakmu dhewe. Ora ana gunane kowe ning arepan alam padang. Isamu apa? Kepinteranmu apa? Tumanjakno kanggo kesenengane wong kiwa tengenmu. Inggih, migunani tumraping liyan. Mekaten. Tasih kathah nggih. Penembahan oke, nek gelem taun sae ya oke. Pirang-pirang wis to. Ora usah dadak kepiye-kepiye apa wis, tembung apa? Tuturi handayani. Lho, kuwi ya tembung sepele ning ketoke ora do digatekke. Melu ning mburi ning tetep ndayani. Kuwi ya angel dilakoni. Inggih. Ngono kuwi wae. Inggih. Menawi namung menika janjanipun kula sampun apal. Nanging kula kepengin pikantuk ngelmu saking Sang Penemban langkung saking menika. Kowe urung tekan. Kowe urung iso nampa ngelmuku sing abot-abot. Ngelmuku ki ora sembarangan. Oh inggih. Sadurunge nampa ngelmu kasampurnan saka aku, kowe kuat apa? Nglakoni poso 100 dina. Ayo. Ora kuat kowe. Kuwi pepethinganing jalma, unusaning titah. Ngono aku gelem mejang sastra cetha paripurning wangsit. Sastra jendra pangruwating driyu. Kawruh panunggal sangkan paraning dumadi, kawruh kasampurnan. Wah. Ora saben wong iso nampa. Inggih. Selagine Dewi Suneti sanes kersanipun kuwi lho bojone si sapa bojone Wisrawa kuwi Sukesi. Dewi Sukesi mbiyen nggone nampa aji sastra jendra ayu ning rat pangruwating diyu sinartan blendenging katresnan mula terus ora tresna karo Prabu sapa Danapati tresnane karo Begawan Wisrawa monggo Begawan Wisrawa ming nglamarke Dewi Sukesi. Lah Wisrawa nalika semana ya kena dampaking sastra jendra ayu ning rat pangruwating diyu pendhita sing ora nate ketelepetan dedosan kena dayaning sastra jendra temang lumpruk tanpa daya calon mantu dipek dhewe mula terus anak-anak Kumbakarna nuwun sewu kae dadi tandha blendenging kamurkan. Inggih kok anak-anak Rawana inggih ingkang bajeng menika Rawana. Heeh. Anak-anak Rawana kuwi merga blendenging kamurkan katresnaning Wisrawa karo katresnaning Sukesi mbabar watak angkara budi jandala ingkang meh ngobar jagat saisine. Ning dewa ya paring pangapura karo piyai loro kuwi sing padha nglenggana keluputan. Mula terus peputra Kumbakarna. Kumbakarna kae arep awake gedhe kaya buta ning atine apik. Inggih. Paham? Inggih. Ngertos Penemban. Nah, mula aja sok sembarangan, main ngelmu iki bahaya. Oke wong sing kabotan ngelmu malah kenthir ya oke. Mula ngelmu iki kudu diukur karo kekuatanmu. Nek kekuatan iki aku nampa ngelmu iki kira kekuatanku kok urung mampu. Ayo diasah sik. Carane wadah iki wadahe dijembarke sik. Ngono. Ben supaya aman. Ngelmune. Inggih. Ora mung sak kepenakmu dhewe. Sesuk tak paringi ngelmu. Inggih, ngestaken matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun tanpa pindhan, Penemban. Dadosaken bombong raos sing manahipun ing abdipun Anoman. Lah iya.
Aku ya isin nek kowe metu saka kene kok tanpa tementel apa ngelmu apa. Inggih. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Nek cara mbiyen kowe Suwita paling mung dilatih Pak Boletus. Apa Pak Boletus? Tapak kebo sikile 100. Nah. Kuwi mbiyen ya dadi ngelmu. Jane kuwi werdine ya akeh, werdine ya ana. Oh, inggih. Inggih ngaten mremban. Lelu. Angel to? Menapa menika? Telek nang alu. Doyan apa kowe? Mboten. Wong mejang ilmu, wong mulang ilmu, kuwi nek karo sepaneng, ngelmune ora cementel. Mula pertapan nggonku kene iki kowe ngerti to? Pertapan nggonku kene iki pintu gerbang wis tak tulisi. Inggih. Wis tak tulisi. Harus suka dan tertawa. Lho, dadi mlebu pertapan iki kudu guyu. Nek sepaneng ngelmune ora cementel. Inggih, ngestakaken dawuh. Ngestakaken dawuh. Tekan Petrabahan kene iki tau to percabahan kene iki sepi. Mesti tak steli dangdut mergo atine men seneng doan. Inggih. Supaya mengko nampa ngelmu kuwi iso dienggo dangdut. Panjenengan mriku kok aneh-aneh. Kula nuwun sewu, kula Suwita kaliyan pendhita ingkang sajakipun geculku marucul namung panjenengan. Ning mawa apa jenenge? Mengandung. Lho, ingkang mengandung sinten? Sik kowe aja lucu sik. Mengandung ilmu arep guyon ning tetep mengandung ilmu ora sak kepenake dhewe. Inggih, inggih. Man, wonten dawuh. Aku jane arep omong karo kowe. Badhe ngendika menapa? Iki tae kok arep ana daya. Lho, kok panjenengan ngertos? Lah, kowe lah cangki kok. Maido karo aku ya. Aku ki arep ana daya, kuwi aku ya ngerti. Dayahku ngelih kowe aku ngerti. Menapa inggih? Wis to, anggere omongan terus ana swara. Mesti dayahku ngelih. Inggih, inggih. Soale suarane weteng krungu. Inggih, inggih. Nah iki kowe ora usah melu-melu nek dayaku tekan kene tak wangsulane nek kira-kira dayaku ngomong hargae rame pertapan tebing miring kene. Inggih, kok naminipun tebing miring. Sakarepku kok rawel. Sing gawe jeneng aku kok kowe ribet ora? Inggih, inggih. Engko nek dayaku tekan kene tak wangsulane ora usah melu-melu nek engko semakin meruncing keadaannya terus arep dadi gegeran kowe siap-siap. Ih, ngestakaken dawuh. Kinten-kinten dayahipun sinten? Nek miturut penerawangku saka kene tak tonton saka epek-epekku iki tae sing teko iki bangsa Nerpati utawa bangsa Piyai. Ning arep dikaya ngapa nek piyai iki engko arep gawe kisra, arep gawe rame, ora usah kuwatir. Aku sing tanggung jawab. Ih, ngestakaken dawuh. Kene mundurane. Ih, ngestakaken dawuh Mremban. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang ngajaping matu. Ngajaping matu sarining tawang ing dereng ngantos paripun sami Mbah Wacana asalurawipun Begawan Dunapati harus ingkang dumrojog tanpa lapana karya cingak sang Premban Bawursari.
Sabar, sabar Bapak Peremban. Amplom. Amplom. Aku mau direm karep-arep terus-terusane diantenan. Oh, lole kondok blekudung selalu gembal Semarante. Dewate, pripun? Niki ra mboten kleru dalane ta niki? Lho, kleru pripun? Ngendikanipun anak Prabu Duryudana, kula kedah sowan wonten ing pertapan tebing miring. Nanging sareng kula dumugi wonten pertapan tebing miring iki lha kok lho, niki kok mboten pangling menika. Nek miturut nuwun sewu pasuryanipun ra. Menika ra kadidene Ponokawan Bagong to menika? Lah nggih, lah dalah kok malah Bagong dadi pendhita bareng. Lah murite ya akeh men. Wiwit saka pendopo nganti aglar tekan dalan ingkang anjuk ana ing pertapan kabeh tirik-tirik padha suwita karo Begawan Baworsari. Iya wong kali nyandang ya iso ora pokra. Lho lah iya. Lah ing atase pendhita kok ming kudung cawet kaya ngono ki marang piye? Aja sembrono apa wewe. Iki lentok nang ngendi? Aduh. Kowe padha slamet Bagong. Ampun ngawur gawar ngawur. Sampeyan nyawang. Sampeyan nyawang kali kula. Blegere raga pancen Bagong. Ning kula aturi mresani kanthi Permana Jati. Lho. Tak tonton nganggo Permana Jati kowe ya tetep Bagong. Lah kok dadi kowe dadi pendhita ning pertapan tebing miring kene? Karepmu apa? Lah kok dadi kowe medhar kawruh ana ing pertapan tebing miring kene? Terus aku tak takon karo kowe, kawruhmu kuwi apa? Ngelmumu kuwi apa? Lah kok dadi kowe wani medhar kawruh dadi madheg pendhita ning pertapan tebing miring kene, Bagong? Nuwun sewu sadèrèngipun sami wilujeng to. Wah. Telat. Wis rembugan apik-apik kon lagi mbagekake. Ayo tata kramane. Slamet tek aku. Rekana Pati Sengkuni wilujeng. Iya, slamet Bagong. Syukur. Wigatosipun menapa rawuh wonten mriki sampun ngantos duka-duka. Ingkang prasaja kemawon lan ingkang menapa nggih naminipun Semeleng Penggalih. Sampun ngantos mangina. Dateng kula anggen kula mapan wonten ing pertapan tebing miring mriki. Ngene Bagong. Ngerti yen to Praptaku ning papan kene iki ora saka karepmu dhewe. Nanging aku dapur diutus dening anak Prabu Duryudana. Lho, diutus dening Sinun Prabu Duryudana. Ya. Ngerti ya, yen wis ana 3 sasi iki, 3 candra iki, anak Prabu Duryudana kuwi nandhang roga. Lho, malah apik sehat. Pun nonton 3 sasi anak Sinun Prabu Duryudana berolahraga. Nandhang roga iki tegese lara. Ora gawe macem-macem kok sing dirembugan karo piyai kok mung sakepene dhewe. Sabar Kakang Durna, sabar. Bagong niku nek ngendika nggih kaya ngoten niku. Tegese nandhang roga kuwi lara. Mangke nalika semana anak Prabu Duryudana tumuli paring dawuh karo aku. Ingkang bisa nambani karo gerahe Sinun Prabu Duryudana kuwi mung kowe. Kowe ingkang madheg pendhita ana ing pertapan tebing miring. Mula wektu dina iki sowanku utawa praptaku utawa rawuhku ning pertapan tebing miring kene mung ingkang wigati mboyong kelawan kowe ana ing negara Ngastina. Nek kowe gelem tak boyong ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan dene ora. Oh. Yen apa kudu Begawan Durna meksa karo Begawan sapa jenengmu? Baworsari supaya prapta ning pertapan utawa ning negara Ngastina kanthi sarana tak jiat yen perlu tak bondo tangan tak krincung sikilmu Ponokawan. Kagat risang kapirang uri nangkul kinambet kambet dosang reknaning bawana ya si tukang walang ati nang ngono rawuhmu nang kene sejatine wing arep
gawe geger papan sing tentrem, gawe rame papan sing becik Begawan Durna. Nek niate Prabu Duryudana arep golek tamba, kuwi ya ora kok aku dijiat mrana. Ning kudu Prabu Duryudana rawuh ana ing pertapan tebing miring kene. Ingkang wigati bakal tak tambani. Nek sampeyan jiat karo aku supaya aku suwane negara Ngastina, lah sing kapitunan cantrik-cantrik liyane sing padha kapitunan merga kelangan karo aku. Mula wektu dina iki rasa kokean gunung sing tanpa guna. Sampeyan gelem lunga saka papan kene apa ora? Nek ora gelem lunga saka papan kene, aku sing ora nrimake. Anak buahku Anoman sing bakal ngrampungi karo kowe. Wonten dawuh. Cetha nek Kurawa gawe kisruh pertapan tebing miring. Nggih. Prasetyamu karo aku lahir batin Leswita, lahir batos mangkatonan. Nggih, ngestaken dawuh. Kurawa dundurke nek iso, nek ora iso ya wis mengko kowe omong aku rampungane. Nggih, ngestaken dawuh penemban. Lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya nang kono magawe gelari rowang Anoman sing betengi Begawan Bawursari dasar para nyata kartomarmu. Ayo gelem bali apa ora? Ora gelem bali, ora gelem nekuk barisan aja takon dosa. Aku yang bakal meksa barining para sata Kurawa. Wah, ladal. Yen ngono wani karo sing tawedene apamu. Ora minggas arep tebak dadamu ngene marganing patimu sing ngolena prapteng lalis kartomarmu.
Kimbal Sumarante hawela. Wis ora karu-karuan Dipati. Pripun Kakang Durna? Kurawa bubar sar-saran boten kanten-kantenan. Kados mekaten lampani Dunturi liya dina pancen isa dilimpe mengke Bagong dilimpe digawa teng sing ping pira ya rek nganti ora iso diitung. Iki persembahan saka sapa, Tru? Bapak. Kami atas nama Bolosena telah mengadakan gotong royong pengumpulan dana menanggap wayang Celimen dengan maksud bentuk silaturahmi dan solidaritas solidaritas Bolosena untuk terus menghidupkan budaya wayang kulit dan di masa pandemi waya berusaha mengapresiasi berusaha mengapresiasi seniman agar tetap mempunyai media untuk berkarya, berusaha andil mengapresiasi seniman agar lebih inovatif dan kreatif. Terima kasih kepada seluruh Bolosena yang telah berpartisipasi secara moral dan material. Semoga kesehatan dan keberkahan menyertai Pak Dalang Kru dan seluruh Bolosena dimanapun berada. Salam budaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur sembah nuwun ugi sing wis mengapresiasikan awake dhewe ya, Tru. Iya. Lan uga matur suwun ora aku tak takon janjane Bolosena ya. Aku dhewe ya ora ngerti Bolosena ki sapa, Tru. Bolosena ki termasuk nama penggemar awake dhewe. Kan wis ana Pak Wewe Wakaes ya, Tru. Ya pancen kuwi ana. Sing eneng luar-luar kota, sing eneng cabang-cabang saka PWKS Jabodetabek upamane PWKS Semarang, PWKS Temanggung, PWKS Jawa Timur, PWKS ngendi wae isih ana kok. Oh isih. Sing Yoja wis ora ana. Wis ora ana ora. Tak resmeke ora ana. PWKS Kronggan isih, PWKS Sleman isih, PWKS Bantul isih. Sing pusat wis ora ana. Domongi kok ngeyel to. Wis ora ana, dadi wis ora iso dijak maju carane gerbong ming begegek. Lah ya wis piye meneh.
Ah iya, kowe ora gelo, ora. Kowe engko ora ana sing delok, men. Ora apa-apa. Malahane bebas nek nyambut gawe. Oh iya, Tru. Ah iya, mangane malah ming ngebak-baki pikir lan sak piturute kula nuwun sewu, ora kok kepiye-kepiye ning. Lah ya sing siji tidak bisa diajak untuk berkembang, loro wis angel dikandani, telu apa yang saya katakan sudah tidak diindahkan. Lah ya wis. Kepiye meneh sing arep iso dinganu. Mula sing jaba-jaba, sing korwil-korwil, sing cabang-cabang tetep ngrembaka, tetep apik. Heeh. Wis ora usah melu sing piye-piye. Nupama ngene tak aturke alane ya malah aku dhewe kewirangan, mula ya wis ora usah perlu diaturke piye to piye. Dinetraning uga rapuh sabdaning kokila ring kanikara saketer kene dongane engkong Kakang Narada merkencong warudaya menawi di jagat geger kalebet kayiwangan katraking gawa panas krana kawontenanipun pandhita anyar katon inggih mapan wonten ing pertapan tebing miring ingkang ngagelar kawruh sang temakathah para kawula miwah para satriya lan para brahmana ingkang samya sumuyut dhateng pangrehipun Sang Begawan Bawursari malah raos sing manah kula kumacelu kaselak lan kepengin kados menapa to pewujudanipun Begawan Bawursari teka ngewak-ewakaken jagat Kakang Narada. Miat langening kalangiwan aglar pandan moncar. Tinon ler kakonang surem sorotetan padang. Kasoran pacaring purnameng gekono dasare mangsa katiga menawi kelembo Kakang Narada sing langit kelap-lapaton lerkin sanging risang mawe gandrum ing Mastuna sidam skaring bawuna langgeng apa iki ingkang peparab Begawan Bawursari dasar kepara nyata lho kita mboya basa lan panjenengan ulun diwaning para dewa teka kita mboya basa apa kita bakal entuk sot saka panjenengan ulun. Pripun entuk pot? Entuk sot. Soto. Wah. Mboya paketo. Sot tegese kita bakal nampa paukuman saka panjenengan ulun. Nuwun sewu Bu Kulun. Kula madheg wonten ing mriki menika minangka brahmana lan kula mboten ganggu gawe dhateng sinten kemawon. Lan kula sampun nyuwun idin saking Dinas Pendidikan terkait menawi kula badhe nyebar ngelmu ingkang badhe migunani tumraping masyarakat kathah. Nek kula ajeng nyingkiraken dhateng kula monggo mboten napa-napa. Kula manut kok dipun singkiraken
ulun ingkang bakal ngendhake kelawan jeneng kita Bagong. Ah, monggo menawi panjenengan ngersakaken mekaten. Bathara Guru kok njaluk tulung karo aku. Kok lha iki kok Bagong malah kudu nganduk iki ngapa ta iki? Oh iki mau sapa ya? Terus sing gara-gara awak dhewe mau sapa, Reng? Wah, aku ya ora ngerti. Mula kok le mlaku kok ngeri-ngeri. Bagong kok ditiuke banget anggrono es teh tuku. Anggrono es jeruk tuku, mongko le ngombe ador awake dhewe ndak dijaluki. Wolah, mongko Bagong biasane ra duwe dhuwit. Waduh, cilaka iki ra ndedet receh. Pertapan kok ketekan kere-kere kaya ngene. Ning arep minta-minta iki. Wah, suarane oleh. Kowe sapa, Plemban? Begawan Sidik Wacana. Sidik Wacana sapa? Anu Begawan Bawarsari. Konane aku. Nek ngaku Bawarsari tak ganti jeneng ah. Begawan Gendera Pamungkas. Wah. Idonono ndase wae Pak wis kowe. Gendang Badar kuwi aleman cah kuwi ora. Kowe iki ra Bagong to? Us. Ngawuh gawar ngawur. Begawan Sidik Wacana ya Begawan Gendera Pamungkas. Hah? Kowe sapa kowe wong kene? Aduh, kaya arep jangkan-jangkau rasane. Kowe. Awak wis ketok nek Bagong kok. Bagong lah kok dadi kowe ninggal terus kowe gawe Bagong meneh kae karepmu piye? Kowe ra kathok olahragaku to. Aku dadi tok suwek. Marai aku ra iso lari-lari lah. 12 le omong Semar. Lari-lari lah. Karepmu piye kowe iki ponokawan ya ponokawan rasa dadi pendhita sing aneh-aneh. Salin ora? Aku gelem salin nek pancen ana ruang ganti. Aku gelem salin nek pancen Semar iso ngalahke aku. Kowe nantang karo aku to? Kowe nantang karo aku to? Wah, pancen menungso ratan. Wudus. Iki apa? Semar ngetokke geni karo Bagong ditangke. Semar ngetokke angin karo Bagong ditangke. Kok kaya piye? Padha sektine, padha digdayane. Ayo. Aku kalah. Kok ora kobong? Rokokku sing kobong. Kapokmu kapan kowe? Sare ra tok keke wondo. Wis Pak gek ceket-ceket ora. Bagong, kowe ganti ora kowe? Ganti ora? Ora ganti tenan. Kowe Bagong anakku kowe. Woi, Pak, waduh wis. Wah, wis. Lah kok lemu ampuh kok mung nganggo anduk kuwi jane lemu entuk nendi? Aku ora mancing.
Terus ngerti-ngerti ki nang dhuwur wit dapuran mring kono. Bagong, rasa goleki wae. Nyotane popok. Ayo kuwi mau. Kuwi digdaya, Pak. Kuwi mau nek tak nggo jajan nang angkringan mangani apa-apa nek bar mangan kok tak nggo kudung ora bayar, Pak. Pak, gareng kok ana suarane? Kok ora ana rupane? Truk, Reng, kowe iki nang ndi? Kok aneh-aneh to, Reng? Kowe iki nang ndi? Pak. Bagong. Lah, tenan lah. Gareng iso ilang to merga bapakku. Ilang matamu. Apa? Kruyuk pembeli angkringan nutuki kabeh. Aku mangan sate terus tak krukupi. Raiku tak nek ngarepe bakul iki malah muni, "Ngopo mencicil Mas?" ngono ayo. Ketok. Karepmu piye? Lah Bagong kae mau sapa? Kontene ya. Salinane. Pripun, Mas? Kowe wis rampung le nyambut gawe. Aku wis leren le dadi pendhit. Lakon kok ming opok wewe. Sing nanggap ya ming bolose enak iki, Mbak. Angger dikai gayeng-gayengane iki ra seneng ra jamak-jamak. Kowe ganti ya. Wis aku dawuh, Mas. Well, mantuku wedok to. Iki Rama. Wah, bojone Bagong kaya bakoh ngono. Gileleng iki, Tru. Iki meceli kayu bareng nang omah. Meceli kayu menek uwit. Ngerontok kambil. Aku ora mulai awakku resik kan aku ora tau nyambut gawe. Lah iya. Sake ora. Kono mulai kono. Yo Dik, mulai yo Dik tak terke yo. Mulai dhewe wae. Petro ya arep macem-macem terke-terke. Yaene iki rawan. Rawan apa? Kowe kuwi sing bebayane kok. Iso tak tabrak tenan kowe. Remu dol e. Nggih. Matur nuwun ya, Dik. Nggih. Lo tak wangsul. Wis kono hati-hati. Lihat sing peteng. Lho. Sing padang. Heeh. Entene nek protelon. Padake ra krungu aku. Arep ngopo nang protelon kowe? Kon grajul kala menjingmu ya. Apa? Wong kok kaya ngono lho. Wah lah terus iki garis besare piye, Bab? Aku ya bingung, Pak. Ya wis 2 jam apa? Apa mau pesenane lakone kon guyon wae rasa sing werna-werna. Iya. Sing serine Bagong ayo aku wis bingung arep golek lakon apa ya. Sing jeneng Climene ya wis ngene iki sing baku wayang iki dikenal karo masyarakat. Heeh. Wayang iki ditresnani karo kaum milenial. Heeh. Kowe sing saiki lagi dadi digandrungi karo kaum milenial, aja digawe gelo. Men tresna karo wayang, wiwitan tresna karo Bagong, sak suwene mengko saya suwe tresna karo liyane, tresna karo budayane dhewe sing adiluhung ya kuwi pergelaran wayang kulit. Tepuk tangan. Rasa. Kagem Semar. Wis ora usah ditepuk tangan. Aneh-aneh werna-werna. Ngono ya pun laku sing baku oke. Aton aku iso. Ya. Lakon sing gojek, lakon sing ming guyon-guyonan, tinggal memperkenalkan wayang kepada kaum yang belum tahu tentang wayang. Oke, saya juga sago sak kanca, Pak. Iya, bagus. Mula
ora usah wedi, ora usah kuwatir. Monggo wektalipun tasih kadaya saged sae samudayanipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.